Nah, ini cep kita, cep 7. Bakwan. Cantik. Ini ada soto ayam. Ini tak kayak sambel kurang ya? Belum, lara ono bentuke sambel kok. Nah, iki sambele. Mantap. Bawang gorengnya, Beb, jangan lupa. Ini ayamnya. Tapi aku lagi mau. Mame nganggo piring lepek. Ini Fase. Enak ora? Halsu. Eh, sambil makan, guys. Ih, sangone. Umroh munggah haji. Amin. Nyoto besti, Beb. Nyoto, nyoto guys, nyoto. Warak bisa ero kanan. Ibu, supaya ibu kosek santai. Enak ora direview. Enak ya. Lah kok dudumu titik menyan. Ibu duduhe. Bang penake, Bang. Enake. Enake Masku. Jangan lupa subscribe, guys. Ini harus dikonten, ini enggak dikonten sayang sekali ini. Ya. Makan. Enake, Mas. Nah, ini cep kita, cep 7. Bakwan. Cantik kan bikinanku. Iya, bikinanmu retek. Udah kayak suntaan gini loh. Cantik banget Pak Wane. Wis, udah maem sayang. Makan guys, hari ini kita makan besar, masak besar. Soto khas Cilacap. Tak review Beb. Ini ada soto ayam. Tak kayak sambel kurang ya? Belum, lara ono bentuke sambel kok. Nah, iki sambele. Mantap. Bawang gorengnya, Beb, jangan lupa. Ini ayamnya. Komplit. Cuma jari sing goreng ora iso profesional. Parek ngentas iki piye iki? Takno ya. Apa iku? Iki kan ayam, ayam to. Tak singkirnya ono mangkok e Mas Teh. Wis lah. Wis. Oh, nggih ajang iki penak malah. Lah ya sak ombor. Ndak timbang iki engko kuwi blabar. Tak kene ajang lah no. Makan guys. Soto ayam. Soto apa iki? Ini soto Aurel, soto nganu perindapan. Kayak kuah rasa ra kena dicendok. Direview saya, enak ndak? Kami anu buat yang menyorati mata sih. Gila ndak iro. Lampunya. Ngomong ae. Pas itu mangan. Besti, aku ditekani besti-besti kok. Enggak, kan mulai-mulai dhuwur kok. Ayo tapi aku anu. Mame nganggo piring lepek. Fase. Enak ora? Halsu. Eh, saya usah mulai TV ya. Hen halsu. Wes yo guys, maem sik ya. Bismillahirrahmanirrahim.
tak tukung anu sih. Iki sing di mangkok mek Mas Rudi kok. Kene iki siji tok ya. Mangkok iki kasane surung. Jenenge mangkok. Mangkok luar piye? Piring ya. Malah jadi koi nek wong ya marme nek nganggo mangkok. Dadi iso ngrasake duduhe. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Dengan babang itu kayak iho. Pun. Ini yang enak kena. Nambah enak. Allah. Mau balik-balik anak om. Yang ini. Mak-mak ini cuma. Lah dikencel. Oh, tenang ngene iki kan. Rusak, Den. Mas dhewe. Nang sapa? Iki Mbok. Nggon kuwi tampilan kok. Aku mau nempel indek kamu. Nang indek kamu san wae. Cedak karo stasiun. Gak. Cedak yo. Lah perono piye cenglu cenglu. Kan kok ditergesek kok ana. Yo ora sing kono rene neng jemput tak dhewe terus engko ngono. Ojo. Malah suwi minggu. Ya Allah bukan bolak-balik nganune. Ojeke. Ora apa-apa pisan tok arep. Iya sih. Injeksi utama. Kadang ngrobe antrek muni batal. Sama ta. Ah numpak power clip ya, ready sih langsung seangkatan, berbagai campang. Halo beda Bang Indra, karena aku tak pernah ngekei jingklek ya, benra kabur sama. Iya Vespa. Nggak dengar apa enak sih Alim lek lumayan go Vespa. Darah ya merek mati. Tak mengke ya, tak jarni ya, tak cedaki. Napa Lim? Banter apa bel di Bu? Banter gendah blok sak kayamu. Ngantek ngik-ngik iki berarti sing kena nggon nganu nek kempunge kene iki ae. Berat setan. Mbeke ora lali tak tulungi tak. Aku nang anune tak kiteli ngene tak tak kena ngopalin. Ngawur poli. Ada dari Jawa ya, Cuk? Iya. Kita ganti yang Pro karo baterai. Mari dadi wis tak jajal wani aku. Enggak enak di sana. Blak kena. Di jalan. Enak. Boleh jalan ya. Kenal ya? Tak dite pikir nang yo dicak. Iya. Nek dep apa sih mes kene? Oh, Bang Indra kale dandan. Dandan pit mana? Apa Rizal iso dandan pit ya? Enggak, wingi melu dandake beda. Oh, iso kok ampun. Eh, nanti. Lah, kok ora ketok aku mau esuk weruh kok. Edit 200 cm lho dupen iki mbok teko tangi. Badhe kira cara dol pedan. 500 cm lek ngeterke di toko stasiun Tainan ngono pedan. Sampe pitung. Wes sing arep mulih Indo iki, yo sing arep cuti iki. Kabar Indonesia. Oke. Sangune, walah sangune. Ndi. Walah lah, saya ngarep mulai Hindu, sangune, wis. Wakih. Wah, tapi saya tak ambil apa kah mana ya?
amplopmu akeh men. Walah lah lah. Kurang bahagia piye ngene iki. Persiapan pulang Indonesia Raya. Alah lah. Berapa tahun enggak pulang? 8 tahun. 8 tahun enggak pulang. Sudahkah jadi sak koper tenan iki sangone. Umroh munggah haji. Amin, amin. Piro iki lali? Serong. Kayak enek 2 juta.